Wewadi Gendruwo Wirogunan. Ceritaku iki nganggo ira-iraan psikiatri budaya, sakwijining sub bidang ilmu kedokteran kang bareng aku wis tuwa iki bidang ilmu kasebut saya ngrembaka. Ora mung bab pengobatan utawa terapi psikiatri sing wis mboseni, nanging psikiatri budaya iki bidang kuno sing saiki entuk kawigaten gedhe ing kalangane para psikiater. Mligine para psikiater saka Asia. Nate ing sawijining kongres Asia Pasifik sing dianakake ing Jakarta nganggo tema Hearing the Voice from the East lan uga The Sociocultural of Merapi Disaster sing dianakake ing Denpasar, Bali. Ing kongres loro-lorone iku aku tampil minangka pemateri. Aku kepeksa maju mergo kanca-kanca psikiater padha bingungi, ora ana kang wani tampil, padha surung-surungan. Kang mongko akeh psikiater donya sing dadi pemateri jroning seminar ilmiah iku. Ra eman menawa psikiater Indonesia ora ana sing wani dadi pemateri. Psikiater donya mau akeh sing padha kepengin mangerteni topik-topik apa sing diangkat psikiater Asia, kayata saka Jepang, Thailand, Filipina, Indonesia lan sak panunggalane. Indonesia dhewe isih kaperang psikiater saka Jawa, Bali lan sak panunggalane. Uga bab gugon Tuhan, tahayul, roh alus, pesugihan lan sak wernane. Bab-bab iku ing wewengkon Asia pranyata uga banget dipercaya. Umpamane bab Gandarwa, Wewe Gombel, Banaspati, Glundung Pringis lan sak piturute. Uga bab jenis-jenise pesugihan kayata Nyai Blorong, Kandang Bubrah, Tuyul, Jaran Panoleh, Lintah Siluman, Bulus Jimbung, Sang Bagong utawa Togok Sorohito. Iki wujudake kekayaan kasanah psikiatri sing mirunggan wektune saiki. Supaya ora gedawa-dawa, enggal ndak wiwiti wae ceritaku iki. Dok rikala semono, aku isih nderek bapak ibu ing dalem Wirogunan. Trepe mapan enggang Wirogunan, mburi kompleks Taman Siswa, manggon ing ruang guru Taman Madya sing amba lan dawa memburi. Akeh dulur saka Kediri sing nginep ing omah kono ngaku menawa diweruhi wewujutaning badan alus. Akeh-akehe demit Walanda. Kabeh padha digawe girap-girap. Ya ming bapak ibuku sing ora percaya babar pisan karo anane bangsa lelembut kuwi. Ngendikane bapak, saumpama ketemu badan alus, panjenengane kepengin kenalan. Syukur bage yen gelem diajak ke kancan. Haro ra aing to pemikirane bapakku. Ing omah wetane adu tembok karo omahku, kahanane ya padha wae. Iki daleme Pakde Broto Kusumo. Omah iku gedhe dhuwur magrong-magrong, nanging swasanane singup kaya istana Dracula. Pakde Broto duk semono ngasto ing Kanwil Dinas Pedanka Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Biyane guru ing SMA swasta, malah kancane bapak lan ibuku. Priyayine gedhe dhuwur pidekso, nadyan wis setengah sepuh nanging isih ketok gandenge. Garwane wis sedo mergo kanker. Mula Pakde Broto urip ndudha ora kersa palakrama maneh. Putrane mung siji lanang sakbarakanku. Pakde Broto remenane ngagem destar utawa iket wulung nyampingan ngagem beskap utawa surjan. Ora nggumunake sebab pakdiku mau pancen isih traing kusumo rembesing madu. Darah ningrat, mulo keparapan Ndoro Broto.
sing derek ngancani Pak D ing dalem gedhe wetan omahku kuwi Yunah, Yujum lan Bulik Sumirah. Bulik Mirah Mono isih kapernah keponakane Pak D Broto Kusumo. Yunah lan Yujum ngiras pembantu omah, ditambah Lekman kanggo pembantu lanang. Gaweane ngangsu lan angon wedhus. Ing dalem wirogunan sing amba kuwi, aku seneng banget dolanan karo Mas Suratno, putrane Pak Debroto. Ing latar jero dalem sing jembar kuwi ana kamar gedhe jajar telu. Pangiraku kuwi kamare pembantu karo Bulik Mirah. Banjur kamar mandi lan WC ing poncot tembok sisih lor. Wondene Lekman gawe barak dhewe cilik nganggo blabak kayu jati. Ana sak cedake kandang wedhus. Daleme Pak D Broto iki jarene tangga teparo padha angkere karo omahku. Kepara ngluwihi akeh setan utawa memedine. Mengkono kondange. Ya mung bapak ibuku sing gemujeng mergo ora ngandel karo kojai wong-wong mau. Sakwise manggon dalem wirogunan, lah kok Bulik Mirah ngesir marang Pak D Broto. Bulik wis klebu perawan tuwa, 40 tahunan, kepengin diwengku dening priya. Nanging Pak D Broto orang lagati. Panjenengane pilih tetep duda karo gedhekake Mas Suratno. Malah-malah ketambahan momongan bocah wedok putrine rayine ing nyutran. Aku seneng dolanan bal-balan karo Mas Ratno. Utawa badminton tamplek-tamplekan nganggo raket cilik. Dene Dewi, adiku, senengane dolanan pasaran utawa bekelan karo Surani, putri angkate Pak Debroto. Nuju sakwijining dino, Pak Debroto Kusumo entuk tugas turne. Niti periksa sekolah-sekolah ing lalatan Bantul lan Gunung Kidul. Nganti 10 dino, budale nitih jeep kendaraan dinas Kanwil P dan KDIY. Yo ing wektu ditinggal Pak Debroto tinggal tetinjo mau, muncul prastawa-prastawa sing medeni ing dalem wirogunan. Ing dina kapindho saka tindake Pak Debroto, Bulik Mirah bubar isak arep dahar nang jeron dalem gedhe. Dumadaan Bulik weruh rerupan saemper Pak Debroto. Nanging Pak Debroto iku mung jumeneng ngejejer. Loh, apa wis kondur? Batine Bulik Mirah sing dasare pancen duweni rasa tresna marang Pak Diku mau. Lah kok bareng ditamatake luwih cedhak, rerupan iku malih wujud dadi gandarwa kaya ing wayang uwong sing dhuwure 2 meter lan awake kebak wulu diwud-diwud, sirahe gedhe, matane mlolo, ilate melet dawa, siunge katon nyongot. Sakala Bulik Mirah kantoko ora eling purwaduk sino, dadi royongane Yujum, Yunah lan Lekman. Bareng wis diombeni teh hangat, Bulik Mirah lagi sadar lan bisa nyritakake apa kang mentas diweruhi. Sakala wong telu melu gembrobyos kewedian. Ing dina katelu ganti Yunah lan Yujum sing diwedeni. Kekarone bakdo maghrib iku padha metu kamar tumuju pawon arep nyiapake mangan bengi. Lah dalah, kok ana rerupan nyolowati kaya Pak Debroto. Bareng ditamatake, wayangan iku malik dadi gandarwa gedhe sing murune diwud-diwud. Yunah lan Yujum semaput saka wedine, nganti tangga-tangga cedhak melu ngupakara. Nanging bareng ngerti lara-larai Yunah lan Yujum semaput, tangga-tangga dadi keweden lan cepet-cepet pamitan mulih. Duk rikala semono, listrik durung waroto. Yoming omah-omah cedak titik nol, kantor pos lan Malioboro sing wis nganggo listrik. Ing omah-omah pinggiran kaya wirogunan durung nganggo listrik. Yo mung nganggo teplok gedhe cilik sing padange ora sepiroa. Iki mbok menawa sing mahanani badan alus kremboko. Tumrap sing percaya lho.
dino kapapat saka tindake Pak Dibroto, gilirane Lekman sing diweruhi blegeri Gandarwa. Arpo Lekman kepetung pawongan sing kendel ning dheweke ya keweden. Rumangsane Lekman ana wewayangan Ndara Broto lenggan bakdo isak ing kursi goyang teras ngarep. Bareng dicedhaki rerupan mau Malik dadi wewayangan ulune diwudiwut lagi lungguh layah-layah. Malah banjur guyu meringis ngetokake siunge. Sakala Lekman tiba njer babah depani Bantala. Dina kapitu Bulik Mirah maneh sing dikatoni. Nalika iku Bulik Mirah lagi arep dahar neng meja tengah. Mbok menawa mergo kangen karo Pak Dibroto, Bulik sumurup priya sing ditresnani iku sing maune lenggah ing meja dahar kuna kuwi dadaan salin wujud wulune diwudiwut mripate mendulu ngatonake ilat dawa lan siung mingis-mingis. Bulik Mirah jerit sak kayange banjur tiba semaput. Rikala Pak Dibroto kusuma kundur saka tugas jur mireng cerita-cerita kuwi, panjenengane malah gemujeng leges ngendikane, "Gene aku kok ora tau diketoki. Kuwi rak mergo saking kuwate pangangen-angenmu kabeh marang aku. Jenenge ngono kuwi padha ketok-ketokan." Bapak lan ibuku ya mung gemujeng nalika diceritani Pak Dibroto ngenani perkara kuwi. Bapak malah gumejeng lakak-lakak. Wektu dikandani Pak De, yen Lekman nganti tiba krungkep, ya piye maneh yen panemu para priyantun kuwi pancen kaya mengkono, kena percaya ora kena, walah-walam bisawab.